Amrica kecut simbar toya Lajen kae malajen lagi turun kayak ngrokona mricak kecut. Karo nyakeli kembang. saunine wong ayung gregetna ati kepriwe ramane sing dirasa Rika mrica kejute kelambi cekak kaya apa nora ketang dadi batur batureni romas aku gemang aduh enaknya aku gemang bukti ke wayo mundak dadi keloro suka karep ndudaya mbok mau keteman lah ya ngeranda ya melas suka terima nyawang salawase Ya mending disawang. oh ya ya wenang apa-apa kok belan caping gunung kate nindingna belan jerek kae ngelaki oh iya yes ngana lah sekarepmu lah kae ngelaki ya wis jajal gawe kena tembang sing sesuwe karo kahanan ya jajal nyong nyawang ayuning cika jroning atiku kepilut ning ya mung krasa rumangsa merga nyong wis tuwa lah semoga kowe joget tok tua ta ora Ki terus banget kedaluwarsa iya engko nyong keracunan kepriwe ayo wis manut bae lah iya iya iya
kaya kowe bae. Iya. Iya, monitit. Ki berarti sih kasih mandan anu. Ya iya. Angger liyane ki ora ditara munine. Iya no yuk. Anu pasti. Ki nyong percaya munine sih. Jajal angger kain niku ya. Kayak anu wit gedang dipleset. Olah sawah sapa adyata nowa atiku wis kabelo saebo bunga atiku lamun bisa sasanding anastia. Moga bisa jadi bobong yang pikir lah. Opok wewek kena nggo jimat. Sing nganggo apa? Ya kayak kunder-mander lah. Apa sih? Aku betul ngomong ulah sawah. Masa sih? Selekor. Ulah sawah. Sabak.